Selamat sore Bapak dan Ibu sekalian yang kami hormati. Selamat datang di tempat kediaman Bapak Suyoto Bakir dalam rangka untuk persiapan upacara adat siraman dalam bahasa Jawa versi Yogyakarta. Adapun karena ini acara adat Jawa versi Yogyakarta, maka kami benar-benar mohon maaf apabila pengantar maupun bahasa yang kami gunakan dengan menggunakan bahasa Jawa. Sekali lagi mohon maaf apabila kurang bisa dimengerti oleh beberapa daripada Bapak Ibu. Nun sewu katur dumateng sedaya para rawuh ingkang kinurmatan. Sakelangkung malih para pepundhen aji sepuh ingkang tansah kinabekten. Para muda wiranem ingkang sutresna saha sedaya para tamu ingkang kinurmatan, Bapak Ibu sedayanipun. Sugeng rawuh wonten panggenanipun Bapak Suyoto Bakir ingkang wonten pitiwanci wekdal punika badhe angayahi tugas netepi darmaning tiyang sepuh ingkang kedah pradah dhateng anak ingkang polah. Bapak Ibu, puntene adicara sepindah ing sakmangke injih menika mijilipun tiyang sepuh saking calon pinanganten putri nun injih ingkang minulya pun Bapa Banuwardoyo dalah Ibu Yovita Istiati. Nyuwun wekdal sawetawis wekdal supados kepareng pun tiyang sepuh saking calon pinanganten putri harsa sowan mangarsa wonten ing ngarsanipun sagunging para tamu ingkang kinurmatan. Menika priyantunipun Ibu Yovita Istiati kaliyan Bapak Banuwardoyo nun injih tiyang sepuh saking calon pinanganten putri ingkang kepareng badhe atur pambagya sawetawis wekdal saha niti prisa wontenipun taruh ingkang minangka kangge pambuka anggenipun Hamengku Gati ingkang badhe ngadani adicara siraman sawetawis wekdal haniti prisa kawontenipun taruh menapa sampun pantes menapa dereng kados sampun nggih sampun sae nggih monggo Bapak Ibu katuran tindak nglebet anuju dhateng papan ingkang sampun dipun sumadyaken. Para rawuh sawetawis kita badhe matur bilih menapa ta werdinipun taruh menika kedadosan saking janur ingkang melengkung menika minangka pratandha bilih setunggaling griya menawi sampun wonten janur ingkang melengkung menika gadhahi karsa supados ingkang putra-putri sampun wonten ingkang nyengker dados sampun namun dinta apa menapa dipun kanggo malih lajeng dipun hias sarana tuwuhan ingkang sanes-sanesipun pisang raja Hamengku Werdi bilih ing samangke putra pinanganten sageta gesang manggih kamoyan kados dene raja. Lajeng wonten malih tebu menika saking tembung anteping kalbu. Mantep tekadnya sampun gumulung musik manahipun mboten badhe gumingsir sampun tetep dhateng pilihanipun. Lajeng wonten malih cengkir gading. Cengkir menika saking tembung kencenging pikir. Nggih, kencenging pikir gading menika setunggaling bab ingkang estu awis reginipun. Nggih. Sampun pikiripun mantep kenceng
lajeng anggadhahi gegayuhan ingkang inggil ingkang awrat lan awis reginipun. Para ibu saha para bapak sawis-sawis wekdal tiyang sepuh sampun sumadyo ing samangke angrentos sowanipun ingkang putra putri inggih pun Roro Ayu Monika Anindya Lila Jati Subagyo. Monggo ibu kairing ungeling gending mijil wigaring tias ingkang ateges ingkang putra kepareng mijil kanthi manah ingkang wigar ingkang putra sampun sowan ngadiantaranipun tiyang asepuh kekalih harsa caos sembah bulu bekti kecil Mama dan Om Barno yang oleh cintai dan hormati, pada hari ini hari yang penuh haru, Onik bersimpuh di hadapan Mama dan Om Barno kecilin lagi untuk memohon maaf sebelum melangkah menuju kehidupan baru sebagai seorang istri. Terima kasih atas cinta, kasih sayang, pengorbanan, kesabaran, dan bimbingan ganti ibu pertiwi yang Mama dan Om Barno berikan sejak Onik kecil hingga hari ini. Onik menyadari dalam perjalanan hidup ada tutur kata, sikap, dan perbuatan Onik yang pernah membuat Mama kecewa dan terluka. Dari hati yang paling dalam, Onik meminta maaf. Mohon restu dan doa Mama dan Om Barno, semoga langkah Onik bersama Splendid nanti selalu diberi kelancaran, keteguhan hati, kesetiaan, kedamaian, dan kebahagiaan dalam membangun rumah tangga. Amin, putri kami yang tercinta, dengan hati yang tulus, Mama menerima permohonan maafmu dan memaafkan segala salah serta khilafmu. Hari ini adalah hari yang sangat mengharukan bagi kami, karena anak yang kami rawat, kami bimbing dan kami besarkan dengan penuh cinta akan memulai babak kehidupan yang baru. Mama merestui langkahmu, mendoakan semoga engkau menjadi pribadi yang sabar, bijaksana, penuh kasih, dan mampu menjaga rumah tangga dengan hati yang tenang serta penuh tanggung jawab. Melangkahlah nak, dengan keyakinan dan hati yang damai. Cinta, doa, dan restu dari Mama akan selalu menyertai setiap langkah kehidupanmu. Yaning talaga kadilangit mambang patepa sula patmanika lintang toya kusuma kyana sumawur paripurna adicara siraman kalajengaken adicara siraman ingkang samangke dipun pratityasaken dening Ibu Pangadibusana calon putra pinanganten katuntun mlebet dhateng panti siraman. Para rawuh, saderengipun adicara siraman sumangga kita sedaya
nyuwun sih dalam Gusti ingkang Maha Rasa nun injih supados racikane adicara ing sakmangke saged kalampah kanthi lancar nir ing sambe kala kanthi caos atur donga pamuji dumateng ngarsa dalam Gusti ingkang Maha Agung. Puntine ndedonga badhe dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Bambang Siswanto. Sumangga Bapak wekdal kita caosaken. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Gusti Allah ingkang Maha Sae, Rama kawula ing swarga, kawula ngaturaken agunging panuwun awit saking sih wilasanipun. Dene ing wekdal menika kawula saged kempal kanthi wilujeng ing acara siraman calon temanten. Gusti kawula nyuwun berkah paduka kagem anak kula Monika Anindya Lilajati kalian Yosef Hendriawan Krisantanu Splendid. Gusti lumantar toya suci siraman menika kawula nyuwun karsa paduka jampi-jampi saha nyucikaken sariranipun miwah jiwa raganipun anak kula Monika Anindya Lilajati kalian Yosef Hendriawan Krisantanu Splendid. Mugi toya menika dados pratandha lumunturing berkah paduka ingkang badhe ngresiki sedaya rekening manah. Penggalih ingkang kirang sae sarta sedaya pambenganing gesang. Paringana kegiatan karaharjan saha katentreman supados ing dinten-dinten salajengipun langkung nalika nampi sakramen ijab suci anak kula saged jumeneng dados pirantos paduka ingkang setya. Mugi tresna asih paduka tansah manunggil ing gesangipun sageta dados berkah tumrap tiyang sepuh sesami ugi brayat enggal ingkang badhe dipun bangun. Sedaya panyuwunan menika kawula aturaken wonten ing ngarsa dalem Gusti lumantar Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjuk ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Para rawuh kawuningan bilih toya suci ingkang sumedya badhe kapeniran toya ingkang kapendhet saking pitutuk nggih menika saking dalem mriki dalem Cibinong ugi saking Gua Maria Lourdes nggih lajeng saking Gua Maria Sendangsono nggih lajeng saking Gua Maria Gereja Tias Dalem Ganjuran lajeng saking Gereja Kerep lajeng ingkang pungkasan saking Gua Maria Kaliori. Nggih mangkaten. Para rawuh nyuwun gunging pangestu supados adicara siraman sakmangke kepareng saged lancar lan nir ing sambe kala. Kanthi kairing ungeling gending Larasmaya putra pinangan calon putra nyun sewu gagap gugup niku nggih. Calon putra pinanganten putri Gio den siram dening
ingkang sepindah Ibu Yovita Istiati, lajeng ingkang kaping kalih inggih menika Bapak Banuwardoyo. Nggih, sampun bareng-bareng berkah. Nggih, Bapak Banuwardoyo. Lajeng Ibu nggih Budhe Weni, sampun sumadyo nggih Budhe Weni. Sakmangke diya kaadanan adicara Pagas Rikma minangka rias calon pinanganten supados ing sakmangke sageta kawistara lamun wonten berkahing widodari. Nggih, adicara Pagas Rikma. Nggih. Kalajengaken nggih menika ingkang angka 3 Ibu Budhe Weni nggih. Ibu ini nggih. Budhe Weni. Enggak ada lengkap Pak. Itu kan. Lah iya. Terus namanya kan Maria Albertine Ani. Nggih. Nyuwun ngapunten Ibu Maria. Aduh, saya nggak bisa melihat ya Pak. Maria Albertine. Monggo Ibu. Sampun samapton nggih. Nggih. Sampun kasiram. Maria Albertine Ani Purwanti. Nggih, Maria Albertine Ani Purwanti. Nggih. Lajeng sakmangke kasusul monggo sami monggo sampun semadya ing salajengipun nggih menika Ibu Mei Pambudi. Monggo Ibu tindak mangarsa. Mari Bu ke depan Bu. Ke tempat Ananda untuk menyiram. Nggih. Ini kan bisa mati. Nggih. Sampun paripurna Ibu Albertine. Nggih. Candhaipun Ibu Mei Pambudi. Monggo Ibu. Nggih. Menika dipun urutaken saking yuswa ingkang sepuh lajeng mandhap-mandhap dawah ingkang langkung nem ananging tetep wonten persyaratan inggih menika sampun kagungan kersa mantu tuwin boten wonten alanganipun kangge nindaki adicara panyiram. Sampun Ibu? Sudah Bu? Oke, sedang dilaksanakan. J. Ya, yang basah ya Bu. Jangan ragu-ragu Bu. J. Ya, sudah diberkati Bu. Anak sudah. Oke, salajengipun kiyo atur siram nggih menika panjenenganipun Ibu Sumarsi. Nggih, Ibu Sumarsih Widarsanto. Monggo Bu. Ibu Margareta Sumarsih Widarsanto, kirang jangkep nyuwun duka Bu. Nggih. Ibu menawi Ibu menika sampun lancar menawi paring berkah siraman. Sampun makaping-kaping. Nggih. Nggih. Sumangga ing sakmangke kepareng tindak mangarsa panjenenganipun Ibu Agnes Catri Agus Wibowo. Ibu, nggih, tindak mangarsa supados gangsar acaranipun. Nggih, sampun pun paringi berkat. Nggih.
Nggih. Ibu Catri nuwun sewu. Lengkapipun Ibu Agnes Catri Agus Wibowo. Nggih, monggo Bu pun paringi berkat siraman. Nggih. Kemudian selanjutnya Ibu Cornelia Erlina Chandra. Ini karena nyuwun ngapunten mboten mangertos basa Jawi ya kudu nganggo basa ingkang dipun mangertos. Nggih. Nggih. Ibu Iin, nggih. Bu Iin pelan-pelan tapi rata ya Bu ya. Jangan terlewatkan. Nggih. Sampun ya sudah diberikan berkat. Terakhir menjadi 7 adalah Ibu Anastasia Sri Juwana. Menika keleres ingkang eyang saking calon pinanganten kakung. Ibu Ana, nggih, monggo Bu. Sampun? Nggih. Nggih. Matur nuwun Ibu Ana. Eyang Ana nggih. Undang-undanganipun Eyang Ana. Nggih. Paripurna adicara siraman gantos ingkang badhe lumaksana nuninjih adicara pecah pamor. Nggih, Bu, pecah pamor nggih. Nggih. Werdinipun pecah pamor inggih menika ingkang tiyang sepuh gya nglepas putra-putrinipun ingkang kinasih saking gesang ingkang tansah rinengkuh dening tiyang sepuh dipun pecah setunggal kalih 3. Iya. Monggo para rawuh nuwun sewu nggih sawetawis dipun keploki ngeten nggih supados langkung regeng. Sampun paripurna lan sampun pecah pamoripun calon pinanganten putri. Kalajengaken inggih menika adicara hamiwiti Duta Tirta. Nggih. Duta Tirta ing samangke sawetawis toya suci ingkang sampun kangge nyirami calon putra pinanganten putri gya kapendhet sawetawis awit enggal badhe dipun kentun dhateng pedalamanipun Bapak Suyoto Bakir ingkang samangke badhe angadani adicara Duta Tirta badhe kalampah dening panjenenganipun anak Mas Baptis. Angaturaken sugeng rawuh dhateng para tamu. Intinipun menika, nggih. Kenging menapa kedah tindak mangarsa badhe ngaturaken sugeng rawuh dhateng sagunging para tamu. Nggih. Kanthi mesem sawetawis Bapak Suyoto arsa ngaturaken nggih, monggo lajeng tindak nglebet kanthi alon lan tumukta titilan permati rinakit kanthi dahat lan permati tiyang sepuh tindak wonten ing palaminan wonten ing sasana rinengga. Para rawuh ing salajengipun putra pinanganten putra calon pinanganten inggih menika Mas Yosep Hendriawan Kris Santanu Splendid. Nggih, gagah nggih. Monggo mawi kados mawi ketoprak Raden Damarwulan ya.
Bapak dan Mbak yang sebenarnya hormati dan cintai, di hari yang penuh haru dan penuh makna ini, izinkan Splendid bersyukur di hadapan Bapak dan Mbak untuk memohon maaf dan doa restu sebelum Splendid melangkah menuju kehidupan baru sebagai seorang suami. Terima kasih atas segala cinta, pengorbanan, nasihat, kesabaran, dan doa yang tidak pernah putus sejak Splendid kecil hingga Splendid berdiri di titik ini. Splendid menyadari belum mampu membalas semua kebaikan Bapak dan Mbak. Bahkan mungkin dalam perjalanan hidup ini Splendid pernah berkata, bersikap atau berbuat sesuatu yang membuat hati Bapak dan Mbak terluka. Oleh karena itu, dari lubuk hati yang paling dalam, Splendid memohon maaf lahir dan batin. Splendid juga mohon restu pada Bapak dan Mbak agar langkah Splendid dalam membangun rumah tangga senantiasa diberi acara keteguhan hati, kesabaran, tanggung jawab, serta kemampuan untuk menjadi suami yang baik, bijaksana, dan penuh kasih bagi keluarga yang akan Splendid punya. Splendid yang baik, Bapak, Mama, dan juga Mbak menerima permintaan maaf dan permohonan restu. Bapak, Mama, sama Mbak Happy dan bangga Splendid Kakak Pak sama Mama juga Mbak merestui Splendid mulai membangun keluarga. Semoga keluargamu berlimpah berkat, tapi tetap rendah hati dan menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Selamat Mas Bagi. Pus paripurna adicara sungkeman sayekti lebet raos sing manah dupi tiyang sepuh nampi bektosipun ingkang putra nunjipun Yosef Hendriawan Krisantanu Splendid Gio kaboyong mlebet tindak dhateng panti siraman kanthi kaingiring ungeling gending puspa warna. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe nyirami kasuwun mapan wonten ing papan palenggan ingkang sampun sumadya nunjih urut ing samangke Bapak Widarsanto paling pinggir nggih Pak. Lajeng Bapak Age Pambudi. Oh, Age Pambudi. Oh iya. Ibunya nggak nyerahin dulu ke kita. Iya. Ibunya Nggih. Monik Nggih. nyerahin dulu Iya. ke kita. Para rawuh
para ingkang sami kajibah hanyiram supados samapta wonten ing papan palenggan ingkang sampun dipun setyaken. Saderengipun tirta suci Perwitasari ingkang sawau sampun dipun pisahaken wonten ing papan ingkang sampun samapta, kiyo badhe dipun aturaken saking ingkang dados duta tirta nggih pun anak Mas Baptis Sarimbit badhe kaaturaken dhateng tiyang sepuh saking calon pinanganten kakung nggih pun Bapak Robertus Suyata Bakir dalah Ibu eyang putrinipun. Nah, monggo Duta Tirta kepareng tindak mangarsa ngaturaken tirta wening Perwitasari wadahe suci Perwita. Monggo tindak mangarsa. Bapak Robertus Suyata Bakir, perkenalkanlah kami selaku wakil keluarga besar Ibu Yovita Ani Istiati menyampaikan pesan beliau. Pertama, mengaturkan salam dari keluarga besar Ibu Yovita Ani Istiati dan almarhum Bapak Agung Subagio ke hadapan Bapak Robertus Suyata Bakir beserta seluruh keluarga besar. Kedua, kami diutus untuk menyerahkan Tirto Perwito Adi sebagai sarana siraman calon mempelai pria Ananda Joseph Hendrawan Krisantanu Splendid yang akan melakukan pemberkatan pernikahan dengan Ananda Monica Anindya Liliati Subagio, putri Ibu Yovita Ani Istiati dan almarhum Bapak Agus Subagio. Harapan kami agar rumah tangga yang akan dibina oleh kedua putra-putri tercinta telah menjadi keluarga yang bahagia dan penuh berkat. Demikian penyampaian kami. Apabila ada tutur kata atau sikap kami yang kurang berkenan di hati, kami mohon maaf. Terima kasih berkah dalam. Kiyo badhe katampi dening Bapak Suyata Bakir harsa paling imbal wacana. Mas Baptis dan Mbak Vita selaku utusan dari keluarga besar Ibu Yovita Ani Istiati beserta almarhum Bapak Ignatius Agus Subagio. Kami dengan senang hati menerima salam dan juga sarana tirta untuk penyucian diri untuk mempersiapkan perkawinan ini. Semoga tirta yang dibawa menjadi sarana yang baik bagi anak saya, Mas Splendid, mengawali langkah ke depan untuk mempersiapkan diri membangun keluarga. Semoga dengan air yang baik ini berlimpah berkat Tuhan bagi Mas Splendid dan keluarganya nanti, dan juga mampu membuat Mas Splendid untuk menjadi orang yang semakin berguna bagi Tuhan dan sesama. Terima kasih. Handra ingkang puspitorum kasiliran samirana mreh sekar kadung kungas gandanyo maweh raras reknaning driya wis katampi wujuding tirta
wening Prawitosari wadahe suci perwito. Gyo kaginakaken kangge nyiram ingkang teges sesuci calon risang pinanganten kakung ingkang sampun samapta gyo ngayahi gesang enggal melorot saking gesang sajogo mlebet dhateng gesang bebrayan ingkang saestu langkung awrat sangginipun. Para rawuh harsa nyiram tiyang asepuh nuninjih pun Bapa Robertus Suyoto Bagir dhateng ingkang putra kakung nggih sampun kaleksanan saking inggil ngantos dumugi ngandhap nggih. Nggih. Paripurna saking Bapa Suyoto Bagir lajeng ingkang eyang putri Ibu Maria Sutima Siswanto. Monggo eyang dipun paringi berkat inggih matur nuwun. Lajeng kasiram saking inggil ngantos dumugi ngandhap. Nggih. Namanya ya. Nggih. Pak Wit. Matur nuwun paringipun berkah yang kalajengaken sakmenika Bapa Widarsanto. Putus-putus ya. Eyang nggih. Eyang Widarsanto harsa paring berkah kanthi hanyiram wonten ing angganipun ingkang wayah pun splendid. Samangke karsa sumadyo saksampunipun Bapa Widarsanto nuninjipun Bapa Albertus Pambudi. Nggih. Sampun pun paringi berkat langkung rumiyin. Nggih. Candhaipun inggih menika Bapa Albertus Pambudi kersa paring berkah kanthi nyiram dhateng raganipun anak Mas Splendid. Nggih. Nah, werdinipun siraman sawa sampun kaaturaken bilih menika minangka sesuci lair lan batosipun calon pinanganten sarimbit supados pinaringan berkah Allah anggenipun badhe nindaki gesang enggal ingkang sayekti sak kelangkung awrat ing samangke. Monggo paripurna Bapak Pambudi kalajengaken candhaipun inggih menika Bapak Antonius Bambang Siswanto. Monggo Pak Bambang arsa paring berkat meminta sih dalam Gusti supados ingkang putra pun splendid ing samangke ngenipun badhe ngayahi gesang enggal tansah jinangkung ing berkah dalam Gusti ingkang maha rasa. Nggih. Saksampunipun kersa paring berkat siraman nuninjih Bapak Agustinus Agus Wibowo.
Nggih. Monggo. Dalam ingkang pungkasan samangke kasuwun Toto Sumadyo inunjih pun Bapak Petrus Suharyanto. Nggih. Paripurna Bapak Agus Wibowo kasambet Bapak Petrus Suharyanto. Sak bibaripun adicara siraman samangke badhe kaadanan inggih menika Pagas Rekmo Kakung. Nggih. Pagas Rekmo Kakung badhe katindakaken dening tiyang asepuh wonten pundi menika nggih. Nah, Pak Suyoto kersa tindak mangarsa. Sedang awit saking sakathahing donga puja puji pangastuti saking sagunging para rawuh adicara siraman sampun kaleksanan kasambet inggih menika adicara Pagas Rekmo Kakung ingkang katindakaken dening tiyang asepuh kekalih nuninggih pun Bapak Robertus Suyoto Bakir kaampingan ingkang eyang putri inggih Ibu Maria Sutimah Siswanto. Nggih. Alon-alon nggih eyang sampun ngantos kepagas kulitipun. Nggih. Rikma sampun ingkang sampun kapagas ing samangke badhe dipun dadosaken setunggal kalian rikmanipun calon pinanganten putri giya samangke lajeng badhe dipun tanam utawi dipun pendhem. Dipun pendhem wonten ing sakngajenging dalem ing pamulang mriki. Nggih. Sampun paripurna upacara Pagas Rekmo kasambet kalajengaken adicara pecah pamor. Pak Suyoto kalian Ibu tasih mecah. Yang tasih mecah. Menika badhe kaadanan adicara pecah pamor ora pati-pati aku mecah kendi ananging sedyaning atiku bakal mecah pamore anakku lanang Yusef Endriawan Krisantanu Splendid setunggal kalih tiga. Iya nggih. Matur nuwun dumateng sagunging para rawuh ingkang sampun kersa paring donga pamuji pangastuti saengga adicara siraman wiwit purwa madya ngantos wasana menika tansah binerkatan dening pangeran awit saking pamudyanipun pamujinipun sagunging para rawuh ingkang kinurmatan. Ing samangke semadya kaadanan adicara dawetan menika acara ingkang MC-nipun nenggo-nenggo inggih menika sate dawet para rawuh ing samangke badhe dipun pradenaken arta ingkang awujud pecahan dolar. Nggih. Arta ingkang awujud pecahan dolar ing samangke lajeng dipun asta dening sagunging para tamu setunggal-setunggal kenging kangge mundhut secangkir dawet. Nggih menika pinten dolar? Mbak? Nggih. Nggih, dolar sawetawis awis. Pramila ngatos-atos anggenipun ginakaken. Nggih. Nanging nuwun sewu mboten sumadya susuk ing samangke. Nggih, reginipun bulet. Setunggal dolar, setunggal mangkok dawet. Nggih. Para rawuh
mugi ingkang kajibah sesadean inggih menika pun Bapak Banu Wardoyo kalian Ibu Yovita kersa tindak mangarsa Ibu sesadean dawet mangke sampun ngantos kecupen dipun wradenaken diiklankan ngeten nggih dumateng sagunge para rawuh nggih. Nggih, monggo para rawuh ingkang sampun ngasta dolar pecahan dolar menawi badhe ngersakaken mendhet asrep-asrep inggih menika dawet kepareng lajeng tindak mangarsa menika wonten pojokan ingkang badhe dipun ladosi dening tiyang asepuh calon pinanganten putri nuninjih pun Bapak Banu Wardoyo dalah Ibu Yovita Ana Istiati. Semonggo kanthi urut tata lan tumata. J. Sesuai banget. Sesuai banget. Monggo Bapak Ibu dawet. Reginipun mirah dawet setunggal dolar setunggal cangkir ning mboten mawi susuk nggih. Dawet. Ibu yang jualin, Bapak Dawet. Oh, mana tadi uangnya salah. Monggo. Bapak terima uangnya. Ini apa saja Ibu Pertiwi aja. Dawet Ayu Banjarnegara. Kalau pakai es ini, kalau lagi ada esnya nggak apa-apa. Ya, rumpal-rumpalnya itu. Ada Bu, tak gayung aja cukup. Sarapan saja. Ya, siapa yang beli? Takutnya nih. Monggo. Mana dolarnya? Oh, habis ya? Ininya, Nduh. Mic-nya satu lagi mana ya? Nih, oh enggak. Kalau habis yang diambil lagi ya. Ayo. Monggo Halo. Monggo Bapak Ibu ingkang badhe ngersakaken dawet, monggo tindak mangarsa ingkang saking ngandhap tenda. Mari Bapak Ibu yang ada di bawah tenda untuk menghabiskan ini jualan dawetnya supaya laku keras, untungnya biar tinggi. Mari Bapak Ibu. Silakan Bapak Ibu. Ini dawetnya asli Banjarnegara Cap Semar. Monggo ingkang badhe ngersakaken dawet monggo tindak mangarsa. Asli saking Banjarnegara Cap Semar. Nggih. Monggo. Monggo Bapak Ibu ngersakaken dawet mirah lho namung setunggal dolar. Tumbas Pak, tumbas. Nggih, monggo setunggal dolar berkatipun ageng. Nggih. Nggih, berkat calon manten mugi-mugi Bapak Ibu ingkang dereng kagungan kersa manten awit sarana ngunjuk dawet menika ing samangke enggal-enggal saged kagungan kersa manten, saged kagungan kersa mantu nggih. Nggih. Monggo Bapak Ibu. Ya bisa segera mantung ya Pak. Nggih, nggih.
Awit saking asrepipun raosipun dawet murukaken samangke enggalo kadumugen anggenipun kagungan kersa mantu. Nggih, ingkang dereng mantu. Namun sampun dados mantu malih lho. Bahaya nih. Nggih. Saya pakai pelaris ya Pak. Oh nggih. Nah menika Nyawer. kenging dipun contoh. Sanesipun dolar asli wonten rupiah asli. Nggih. Monggo Bapak Ibu. Ngapunten Pak. Makasih Bapak. Nggih. Bapak Ibu yang terkasih, saya akan beli dawet jualan di Ajeng Yupita dengan pelaris, semoga ada yang menularnya. Jualan dawet ini adalah acara yang sakral, siraman kedua putri, putra dan putri di Splendid dengan adik Monik. Semua berjalan lancar, bahagia sekarang dan selamanya dan seluruh anggota keluarganya. Amin. Matur nuwun Ibu, pantunganipun saha panjurungipun. Monggo. Urut nggih, urut. Awit ingkang sadean mbok bilih nyuwun ngapunten kirang trampil nggih. Dados nyuwun pangapunten nggih. Benjang menika ora latihan, benjang mboten badhe sadean estu kok. Nggih. Bapak Ibu, monggo ingkang badhe ngersakaken dawet kenging tambe jambi salit. Nggih, monggo. Terima kasih Pak. Semoga Dawet asli Banjarnegara Cap Semar ingkang dipun damel dening Bapak Suyoto pitutur ingkang pungkasan dhumateng para putra putrinipun. Monggo Pak RW. Pak Maman silahkan Pak. Enggak kelihatan. Pangling sama. Iya toh. Enggak kelihatan ini. Pranoto Coro Pak. Selamat sangat terima kasih. Mohon maaf Bu kalau terima kasih Bapak. Bro. Nah, sudah habis. Sudah siap belum ya Ibu? Apa? Sudah siap ya? Si Monik sudah siap juga? Ya sudah siap belum untuk menerima suapan? Kita lanjut acara berikutnya. Ibu Pangadibusono sudah siap? Bajunya Mas harus pakai merah nggak? Nah, nggak harus matching sama Mbak Monik. Kan, makanya dia pakai ini loh. Sebentar. Itu Mas sudah. Monggo mundur preso datang Ibu Pangadibusono. Mbak Monik di sebelahnya ini. Ya, boleh nggak Pak? Kenapa? Boleh keluar Mbak Monik. Ya boleh aja, ini kan bukan pingitan. Boleh. Sampun bunga anu menapa? Dahar anu dulangan. Oh. Nuwun sewu menika badhe nyuwun meja kangge mapanaken tumpeng robyong. Nggih. Mbok bilih wonten atau ada relawan yang bisa. Mas Teddy diminta untuk sebentar Mas Teddy.
nanti bisa itu minta untuk memindahkan meja untuk persiapan acara selanjutnya, meja di depan pelaminan. Kok pelaminan atau di pelaminan ya? Di depan sofa. Nggih, pelaminan wah itu. Yang mana ini, Pak? Durung. Silahkan. Mungkin dipertanyakan dulu. Nggih. Coba. Yang penting ada persiapan untuk persiapan acara suapan. Boleh. Ini nggak apa-apa lagi Pak, ini diambil. Maaf ya Pak ya. Pasnya itu udah. Ini nanti sebelahnya aja Pak, numpangnya ini bilangin. Numpangnya nanti sebelahnya aja. Ini udah segera Bu. Iya, sebentar. Para rawuh ing samangke badhe dipun tindakaken adicara wurahan cara Surakarta Hadiningrat menika kasebat dulangan ingkang pungkasan. Menawi cara Ngayogyakarta kasebat wurahan. Yaitu suapan yang terakhir atas pribadi orang tua kepada anak yang terkasih yang akan segera melepas hidup lajang. Gandeng pranoto caranipun nggih salit menika badhe tumbas dawet rumiyin. Aku njaluk Bu, ngelak. Orang itu njaluk. Tuku, ya wis, sesuk do beli. Ya. Dawetnya masih banyak, barangkali ada yang mau berkenan untuk nambah. Ya, ingkang dereng monggo. Yang belum silahkan. Biarin terus saja. Hah? Biarin terus saja. Nanti itu yang suap. Biarin terus saja. Yang suap sampun. Ibunya biar gendong itunya ke dalam. Jih. Mau Mas tumpangnya kan ibu ngasih dulu apa bapak? Yang duluan wanita. Sampun Bu. Satyanipun sampun dipun tutup rumiyin. Badhe kalajengaken adicara wurahan utawi dulangan. Menikot badhe dipun obral dipun sampun meh badhe tutup menika. Ingkang bersangken laris dapatnya ya. Dawetnya laris manis tanjungipun. Bapak boleh ngambil banyak Pak. Tuh, kertas. Monggo. Matur nuwun. Matur nuwun paripurna adicara dawetan. Kalajengaken adicara candhaipun inggih menika dulangan wurahan utawi suapan terakhir. Ingkang badhe nindakaken adicara wurahan sepindah inggih menika tiyang sepuh saking Mbak Monik, inggih Ibu Yovita kalian Bapak Banu Wardoyo. Adicara wurahan badhe dipun pratitisaken dening Ibu Pangadibusono. Inggih menika Ibu Sundari ingkang pidalem wonten ing tlatah Villa Pamulang Mas. Ingkang samangke badhe ngersakaken saged sesambetan kalian Ibu Sundari. Nyuwun dipun samaptakaken inggih menika calon pinanganten putri pun Roro Ayu Monika Anindya Lilajati. Lagu perlu ganti apa? Ganti itu apa? Santi Mulyo. Belum. Ganti apa yang siraman tadi apa? Laras Moyo. Ya, yuk. Sekarang ya. Ibu, Bapak Ibu,
mliginipun ingkang wonten ing dalem monggo sami dipun presani saha dipun pangestoni menika dulangan ingkang pungkasan saking tiyang sepuh dumateng putrinipun nuninjipun Roro Ayu Monika Anindya Lila Jati. Sebentar, biar ibu yang buka. Nggih. Nggih, monggo dipun bika ibu tumpeng robyong menika nggadahi werdinipun tumpeng menika kados dene gesang kita ingkang kalandasan dhateng mawarni-warni perkawis ingkang kawujudaken mawarni-warni sayuran gegodhongan lajeng minggah dhateng puncakipun wonten nyuwun wonten ing ngarsa dalem Gusti. Nggih. Menika badhe dipun potong ingkang pucukipun lajeng badhe dipun dulangaken dhumateng ingkang putri pun Mbak Monik. Monggo Ibu dipun bika. Mawarni-warni gegodhongan, mawarni-warni lawuh. Nggih. Tumpeng dipun bika. Nggih. Nggih, monggo lajeng dipun pagas pucakipun. Nggih. Ibu tahu pasti apa namanya kesukaan putri ini. Monggo dipun pilih menapa lawuh ingkang dipun remeni Mbak Monik. Ibu tentu preso. Nah, oh ternyata teri. Nggih, teri kripik kentang menawi ayam menika milihipun paha bawah. Nggih. Nggih, Mbak Monik, bener begitu ya Mbak Monik ya? Ya, wah tidak salah katanya gitu. Nggih. Ibu maaf duduk. Nggih, lenggah kanthi sekeca Ibu Bapak dipun suapi kanthi alon lan tumata supados saged telas. Waduh, lahap estu menika Mbak Monik. Awit nggih dipun maklumi wiwit jam 11 dereng dahar. Monggo Bapak. Nggih, sampun ragu-ragu, Pak. Nggih. Menika mujudaken surapan ingkang pungkasan saking tiyang sepuh awit saking sakmangke ingkang putra-putri badhe ngayahi gesang enggal gesang bebrayan ingkang mbok bilih kedah sampun lepas saking tiyang sepuh. Dipun paringi unjukan Bu sampun ngantos kesereten nggih. Nah, menika Mbak Monik sampun nyuwun. Nggih, Bapak. Nggih, paring unjukan nggih supados lancar anggenipun dahar, lancar anggenipun pados rejeki ing samangke, lancar menapa ingkang dados usaha-usahanipun. Nggih. Pun asta yang jangan lupa kedua orang tua mesti tahu lauknya itu apa yang paling disenangi Mas Splendid. Ya. Cih. Nggih. Monggo kanthi lenggah kemawon. Nggih. Lenggah rumiyin. Siapa? Oh, balik ke Pak Tam. Nggih, monggo yang dipun dulang ingkang wayah. Iya, kalau ini kita percaya, kalau makannya mesti nggak banyak nyirik. Nggih.
Tuh. Kita percaya bahwa ini tidak akan banyak sisa. Monggo yang wayahipun dipun dulang sih. Amargi benjang-benjang ingkang dulang Mbak Monik sanes eyang. Wow. Jan. Lah kok lebih bersih? Piringnya lebih bersih sekarang daripada dicuci. Oh. Wah. Jan demenake. Demenake tenanan iki. Nggih. Monggo dipun paringi unjukan sampun ngantos kesareten. Oh, nyuwun malih to. Matur nuwun Bapak Suyoto so Ibu Sutima sampun kersa paring dulangan ingkang pungkasan dhateng putra tuwin wayahipun. Para bapak, para ibu, wau sampun kaleksanan kanthi sae inggih menika sesadeyan dawet menika badhe dipun etang angsal-angsalipun pinten miliar dolar. Nah, samangke sedaya badhe dipun paringaken saking tiyang sepuh dhateng calon putra pinanganten kangge pawitan gesang ing salajengipun. Menawi pikantuk gangsal ewu miliar dolar inggih dipun paringaken sedaya. Mboten wonten ingkang samangke badhe dipun tumbasaken kangge MBG menika nggih mboten wonten. Nggih. Monggo. Matur nuwun. Menika badhe Dipun etang nggih. hasil saking Sesadeyan dawet sedoso dolar. Oh, Kali doso dolar. nggih, kalih doso dolar. Menika kali dados Kawan doso dolar. 50 dolar. 50 dolar. Menika gangsal dados 100 dolar. 150 dolar. Nggih, 150 dolar, 750 dolar. 1000 dolar. Nggih, 1000 dolar. Nggih. 7.000 dolar lajeng 2.000 dolar nggih. Gangsal 1000 dolar. Gangsal 1000 dolar. Nggih. 1 miliar dolar. 1 miliar dolar. Kali miliar dolar. 2 miliar dolar. Menika dereng us nggih. Nggih. Gangsal miliar. Nggih. 2 miliar. 1 miliar dolar. Selangkung miliar dolar. Selangkung miliar dolar. Keh tenan iki sok kena nggo tuku Miliar dolar. 100 miliar dolar. 100 miliar dolar. Setunggal 1000 miliar dolar. Setunggal triliun. Mau beli apa Mbak Monik ya? Nolnya banyak banget. Setunggal triliun. Nggih. Luar biasa. Sanesipun menapa dolar Amerika wonten ugi rupiah Indonesia. Amin. Nggih. Menika badhe dipun paringaken saking tiyang sepuh dumateng Mbak Monik minangka sangu anggenipun badhe nglampahi gesang ing salajengipun. Nggih. Mbak Monik wonten pundi nggih? Nggih. Monggo Bapak Ibu kula aturi ngendika piyambak dipun sekseni dening sagunging para tamu. Dipun sekseni nggih para rawuh. Ya, monggo silakan.
Onik ini dari hasil dari penjualan dawet untuk dipergunakan sebagaimana mestinya dengan baik-baik. Dapatnya tadi 5 miliar dolar di kapal rupiah. Matur nuwun. Pun paringi keplok Bapak Ibu. Nggih. Waduh, paringanipun warisan niku dereng pun etang lho. Menika kemawon sampun kathah sanget. Sak menika badhe dipun adani adicara tanam rikma. Nanem rikma utawi mendem rikma, mendem rambut wonten ing ngajengan dalem mriki. Para rawuh sedaya kasuwun pangestunipun saha kasuwun anggenipun mirsani sinambi paring donga puja puji pangastuti. Monggo dipun pratitisaken dening Ibu Pangadibusana inggih menika Ibu Sundari. Nggih, monggo nyuwun donga puji pangastuti sagunging para rawuh. Mugi rikma ingkang sampun dipun tunggelaken antawisipun rikmanipun calon pinanganten putri saha pinanganten kakung ing sak mangke sageta mahanani raharjaning gesang ing salajengipun. Monggo dipun tanem wonten papan ingkang sampun dipun temtokaken. Rikma ingkang sampun dipun tunggelaken antawisipun rikma calon pinanganten kakung saha putri sakmenika ugi badhe dipun tanem mugi-mugi ing sak mangke sageta langkung abadi gesang salajengipun. Nggih. Paripurna adicara tanem rikma kekalih tiyang sepuh giya mlebet dhateng panti busana dalah panti panepen minangka juga teman-teman para sahabat, saya tiba waktunya untuk memberikan nasihat terakhir untuk anak saya Splendid dan mewakili almarhum Bapak Ignatius Agus Subagya. Saya juga ingin memberikan nasihat kepada Monik. Nasihatnya disingkat menjadi SBSB. S yang pertama, hendaknya kalian menjadi orang-orang yang setia. Suami dan istri saling setia, menjaga kepercayaan, saling mencintai, memegang teguh janji yang nanti diucapkan, dan setelah diucapkan kalian harus pegang teguh janji itu untuk selalu saling setia. Monik setia kepada Splendid, Splendid setia kepada Monik. SBSB. B yang pertama, berguna. Jadilah pasangan keluarga yang berguna, bermanfaat. Tidak hanya berguna untuk diri sendiri, tapi berguna untuk keluargamu, anak-anak, keluarga masyarakat, keluarga besar, masyarakat, dan juga sesama. Jangan lupa, jadilah orang yang berguna juga bagi gereja dan bangsa. SBSB. S yang kedua, susilo, susila, sopan dan santun. Pasangan suami istri Splendid dan Monik nanti junjunglah tinggi sopan santun. Rasa malu
untuk berbuat buruk, menghormati orang tua, menghargai pasangan, menjaga nama baik keluargamu dan juga keluarga besar melalui tindakan dan kata-kata. Sekali lagi, melalui tindakan dan kata-kata, kata-kata dan perbuatan. SB. B yang kedua adalah jadilah orang yang bijaksana. Dalam perjalanan hidup berkeluarga ada suka dan duka, keberhasilan dan juga tantangan. Karena kalian pasangan selalulah mengedepankan kebijaksanaan, kesabaran, dan juga ketekunan. Uhagari, tidak mudah menyerah, never give up. Selalu mengusahakan berjuang untuk melakukan yang terbaik untuk semuanya, terutama untuk keluargamu nanti. Semoga nasihat dari orang tuamu yang terakhir ini diingat dan menjadi pegangan hidup kalian untuk menjadi keluarga yang penuh sukacita, damai sejahtera, dan juga tentram sejahtera. Terima kasih. Amin. Matur nuwun Bapak Suyata ngiripun paring pitutur pitedah minangka sangu dhatengipun putra kanthi nglajengaken kesampun sak mangke dipilih langkung awrat katimbang wekdasan niku. Para rawuh ingkang minulya paripurna sedaya adicara siraman ingkang sampun kaleksanan kanthi lancar nir ing sambekala. Kula piyambak sadangunipun nglantaraken adicara wiwit purwa madya ing wasana, mbok bilih kathah bab-bab ingkang andamel kirang renaning penggalih panjenengan sami kersa hanglunturaken agenging sih samudra pangaksami. Ing wusana sumangga sami asesanti hayu-hayu mangayu-hayuning bawana, monggo sami asesanti murih manggih kamulyan. Matur nuwun. Nggih, bilih ingkang badhe ngersakaken dhahar menika tasih wonten, monggo dipun sumanggaaken. Nggih, adicara sampun paripurna, acara sudah selesai, tindakipun kundur nderekaken sugeng tindak. Sampai selesai. Udah. Jadi maksudnya ini sampai selesai apa ganti lagi nanti ke yang ayat terakhir? Iya, Splendid dan Monik, dan juga untuk Bapak Ibu semua. Sekali lagi terima kasih, mohon maaf jika ada yang kurang berkenan. Nanti malam kita akan ada misa, ditunggu rawuhipun. Terima kasih. Kamera close. Dari ini kamera close. Kamera close. Oh itu. Awas kasih. Lanjut. Luar biasa. Iya, nanti malam bisa. Oh, enggak mampu. Terima kasih ya. Banyak sukses ini.
berguna, kemudian sopan, santun, dan yang terakhir B yang jadi orang yang bijaksana. Itu catur wedel Jawa. Bukan saya yang membuat. Bapak terima kasih. Lewat situ. Lewat sana Mbak. Lewat situ. Lewat